kandhani nek ning omah ki pengen telepon kok. Duh, piye iki? Aja telepon nek ning omah iki. Mas Jamal? Nyapa kok tirene barang? Mas? Kok ora kadoan to, Mas? Lah kuwi lato-latomu loro gemandul? Blotrok, Dik. Wis ki omong cepet. Bojoku selamat tuh. Iki lho sandal adek kleru wingi. Le, ming masalah sendal to. Sapa kancamu kuwi? Aduh, mau biar bojoku krungu. Bakul sayur, Mah. Meksa kon tuku, gek aku wegah. Piye iki, Mas? Aku. Umpet kene. Dandi jarene bakul sayur iki, Mang. Wis tak kon mulih. Mosok sing didol ki godhong jati, godhong pring, godhong gedang. Apa kancane ki wedhus? Nyah, katokmu. Mosok to, Mah? Mbok lakban koyo ngene. Ya tak kira mbok dondomi. Halah, wis ora usah protes. Wis kek nggon ae. Saiki ki jaman wis serba cepat. Kowe arep ngopo, Mah? Iki lho lap nglingkesi kerdus. Blasah kaya ngene pra yo isih nek disawang wong. Kowe kena ombri wae, ki ndang masako. Aku lho wis masak, garapan ngomah kabeh yo wis rampung. Kerduse aku ae sing ngringkesi, awakmu terus oleh ku graji ning kono kae. Wah, matane aku to, Mas. Ora lho, nek suarane bojoku pra krungu kowe iki. Gek iki sendal dek ini barang dadak kleru kaya ngene iki kepiye? Lah kok madak takok? Kowe lho age-age mlayu, enek suara mak gredek.